Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa An-Nawawi Imam Nawawi fi Tibyani ing dalem kitab Tibyan. Yustahabu den sunake likuli qari'in kadhe saben-saben wong kang maca Fatihah fi sholati ing dalem salat au fi ghairiha utawa ing dalem liyane salat, baik di dalam salat utawa selain salat membaca Fatihah. Idza faragha ing dalem nalikan serampung minal Fatihah sang Fatihah apa ayakula yen toh maca sapa qari maca amin ing lafal amin, disunahkan membaca amin baik di dalam salat atau selain salat. Wa fi aminan iku tetep ing dalam lafal amin arba'u lughatin utai papat pira-pira lughat, ada 4 lughat. Qala ulama ngendika sapa ulama absahuha utai luweh sahih lughat iku amin, lafal amin bil mati wa takhfifil mim kelan diwaca mat dawa tafil mim lan enteng amin. Wasaniyatu ta kang kaping pindho iku bil qasri kan diwaca pendek amin. Wa hatani ta lorone lugat utawi iki lugat loro iku masyhuratani masyhur karone. Wasalisatu ta kang kaping telu lugat kang kaping telu iku amin diwaca amin bil imalah ma'al mat diwaca imalah miring amin wal matilan dawa mat hakasir tahu ing amin sab al-wahid Imam Wahid an Hamzah wal Kisai. Warabi'u utai kang kaping papat iku tasdidul mim diwaca tasdid mim ma'al mati sartane madawa amin. Haka was diritake hu ing Rabi' sab al-wahid Imam Wahid Al Hasan Husain bin Fadl kala ngendika sapa Imam Wahidi wa hakikula nyatake dalika ing mengkono tasdidul mim sapa apa ma perkara ruwiya kang den riwayatake apa ma an Ja'far Shadiq sang Ja'far Shadiq radhiyallahu anhu ta'ala an kala ngendika sapa Ja'far Shadiq makna uti makna lafal amin iku qasidina iku pira-pira wong kang nejo nahwa kaing arah-arahe rahmat panjenengan wa antati sira iku akramulih mulya min antu khayba tinimbang yen tonunake sapa tuan qasidan ing wong kang nejo hadza taiki yuhaqiqu iku kalamul wahidi kalame wahid wa hadhihi rabi'atu utai ikilah lafal sing keempat yaitu amin iku waribatun iku waribah aneh to nyeleneh jidan kelan banget waqad adalan tamton milang ha ing Rabi'ah menganggap ulama aksar ulama iso pakai ulama min lahnil awami setengah saking pepelone wong awam dianggap gasing pelo. Kala ngendika sapa jamaah golongan an ashabina saking ashab kita golongan Imam Syafi'i man utai sapane wong kala ngucap sapa man ha ing Rabi'ah sing lafal amin ngucap fi sholati ing dalem salat batalat mongko batal apa salatuhu salate musolli.